kula nesu maju mengarep. Terus Sinondoro Wati tak tantang. Lho, kowe nantang karo Siwondoro Wati? Heeh. Ayo ben mangkel kok. Semar arep dikaco. Terus iki Siwondoro Wati nanti metu jopo? Siwondoro Wati metu ning jopo? Heeh, karo sapa kancane? Raden Janaka. Karo meneh Raden Setyaki, sing ora trima Setyakine maju mengarep malang krek brengose obah kabeh. Aku ya ora wedi brengose ya tak obahke. Endi kowe ora dibrengos kok? Wah, tutuk ndiase bagus. Obah no ndundut ngono. Brengos kok ndundut. Ha, brengose ya tak obahke kula ya nesu. Terus dadi tantang-tantangan. Ndara Setyaki bakal nek wani karo aku metu njopo. Oke, tak. Apa tak turuti karmu. Al-Fatihah ujug Kisena Nugroho. Bismillahirrahmanirrahim. Ora kanthi kanyono-nyono. Lah kok kaya kejugrukan wukir sari kelepan ing samudra madu. Ing ngatasipun namung sak pedhukuan kemawon. Derajat kula menika namung batur. Kula menika namung panakawan, kula menika namung kawula. Lah kok kerawuhan lancur-lancur Pandhawa. Ndara-ndara kula. Ndara Antasena. Ndara Gatotkaca, Ndara Antarja. Nuwun sewu den. Sami wilujeng rawuhipun. Gus Ndara Antasena. Pangestune kakene Semar slamet tekaku. Ora nemu lanan swiji apa. Aku ngaturke bektiku katur ya kek. Ampun kok wawayadan. Kula niki mung batur, kula niku batur ingkang rama. Kula niku panakawaning Pandhawa kok sampeyan ngaturke bekti kalih kula. Nganti dipun mirengaken para kawula sak padukuan Karang Kadempel mangke ndak dikira Semar menika wong kemewat. Semar niku ndak dikira wong sing sombong umuk kalih kawula kula. Kek Ndara Antasena pripun? Najan kakne Semar ora nampa sembahku, ning aku tetep ngaturake sembah marang kakekne Semar. Mergo saka penyawangi Antasena lenggahing kakekne Semar ana ing padukuhan Karang Kadempel iki ora mantra-mantra wujuding panakawan. Nanging gak sawang kaya pangejawantaing Sang Hyang Bathara Ismaya ing nyalira marang kakekne Semar Badranaya. Mula aku wani ngaturke sembah lan aku percaya kakekne Semar nampa sembahku ora bakal ana walang sangere. Pun. Ampun kebangetan sampeyan ning ngendika kaya ngoten mengki nek dirungokke anak-anak kula ndak dosa ya gembelo sirahe. Kula tampi dawah sami-sami den dipun sekecaken anggenipun lenggah. Kaya wis ora kurang prayoga mraptaku kek ana ing pedhukuhan Karang Kadempel. Ndara Gatotkaca wilujeng. Pangestune Siwa Semar slamet tekaku. Aku ngaturake basa aku katuru Siwanaya Antaka. Nggih. Kula tampi dawah sami-sami. Dipun sekecaken lenggahipun nggih, Den. Yo, Siwa Semar kaya ora kurang prayoga. Ndara Antarja wilujeng. Pangestune Siwanaya Antaka slamet tekaku. Aku ngaturke sembahku katur marang resaning Siwanaya Antaka. Kula tampi dawah sami-sami. Dipun sekecaken lenggahipun nggih, Den. Yo. Siwanaya Antaka kaya ora kurang prayoga kenepaku ana ing Karang Kadempel. Nuwun sewu. Gandeng nggih swasana wonten ing dusun sarwa-sarwi sami kirang ing samukawisipun kula nyuwun pangapunten ingkang mestenipun ndara-ndara kula menika mboten pantes lenggah wonten ing pedhukuhan kula. Ning gandeng niki kula mboten ngarepake rawuh sampeyan ming sampeyan sing padha rawuh enten pedhukuhan mula nggih sak wontenipun nggih Den kaya wis kepenak nggonku prapta ning pedhukuhan Karang Kadempel kene kek. Wis ora kurang apa wae, malah rasaku saya luwih kepenak sarta
jenak nggonku mapan ana ing Pandhawa Padukuhan Karang Kadempel. Papan lengganing ki Eli Semar Badranaya. Nggih, matur nuwun, matur nuwun. Nala Gareng Petruk Bagong ngaturno sembah karo bendaramu. Ingkang katemben rawuh iki tole, aja nganti ngilangke tata krama. Ngestaken dawuh, Pak. Ndara Antasena kula ngaturaken bekti kula kunjuk. Yo, tak tampa, Reng. Pangestuku tampan ana. Kula pun dinggo jimat paripe dayana ning kasantosan. Ndara Gatut Kaca kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk. Yo, nula garing tak tampa. Pangestuku tampan ana. Niki sangat anggen kawula dadosaken jimat paripe. Ndara Gatut anu Antarja kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk. Yo, nula garing tak tampa. Pangestuku tampan ana. Yo, nula garing. Kula pun dinggo jimat paripe dayana ing kasantosan dipun sekecaken anggenipun sami lenggah. Wonten ing pendhapinipun Bapak Semar Badranaya. Ya wis ora kurang kepenak praptaku ning pendhapaning bapakmu iki, Reng. Bekti kula kunjuk, Don, Ndara Antasena. Petruk tak tampa pangestuku tampan ana. Ndara Garukaca bekti kula kunjuk. Ya petruk tak tampa pangestuku tampan ana. Ndara Antarja bekti kula kunjuk. Ya petruk tak tampa pangestuku tampan ana. Niki dipun sekecaken lenggahipun nggih, Den. Ya truk wis ora kurang prayoga praptaku ning Karang Kadempel kene. Ndara Antasena kula panjenengan kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk. Ya, Gong, tak tampa pangestuku tampan ana. Kula cancang bocah wene kesuwen, Gong. Hah? Kesuwen wis langsung terus wae ngono. Omonganmu iki kula cancang bocah wene dumawae Wijang Rumeketing Werdaya Sewu. Aku dawa banget. Kula tampi dawa sami-sami nggih, Den. Ya. Ndara Garukaca, ya, Pak Gong, kula tampi kosike. Jaga susu ngenteni kono. Engko kesuwen ora. Ya Bagong pangestuku tampan ana. Kula pundi nggo jimat paripe. Ndara Antarja bekti kula kan kunjuk. Ya Bagong tak tampa pangestuku tampan ana. Kula pundi nggo jimat paripe dipun sekecangan lenggah menen. Ora cetha njuran. Ya Gong wis ora kurang kepenak praptaku. Matur sembah suwun. Enuwun sewu. Enten apa niki kok kaya janur gunung kadingaren? Sami rawuh enten Karang Kadempel. Napa pancen diutus bendoro kula Pandhawa? Napa pancen saka kersane ndara-ndara kula lancur-lancur Pandhawa? Pami rawuh sampeyan menika badhe paring pidana dhateng Semar, keluputan napa sing pun kula lakoni? Ning nek ajeng paring ganjaran, lelabuhan napa sing pun kula tindake? Kula tak nyadong dawuh. Nyadong dawuh pengendalipun Ndara Antasena, Ndara Gatutkaca, Ndara Antarja. Iki ngene kae. Praptaku ning Karang Kadempel iki ora diutus dening kepunden Pandhawa nanging pancen saka karepku lan karepe Kakang Garukaca apa dene Kakang Antarja. Wi gatosipun kabar sing tak tampa kakek bakal duwe gawe. Sing kandha sinten? Kula ora ndek gawe napa-napa, Kek. Nek pancen kakek Semar kuwi duwe gawe, anak-anak Pandhawa ora bakal wisuh lumuh ngentasi perkara, tegese ora bakal meneng wae, ning mesti kudu cawe-cawe. Mergo aku ngrumangsani lelabuhane kakek Semar kelawan pepundhenku Pandhawa kuwi wis gedhe, mudune marang para putra Pandhawa. Nek nganti kakekne Semar duwe gawe, kok anak-anak Pandhawa iki padha meneng wae, terus menyang ngendi rasa? Matur nuwuning para putra-putra Pandhawa marang kakekne Semar. Terus menyang ngendi rasa tepa seliraning putra-putra Pandhawa marang kakekne Semar. Kakang Garukaca kuwi tautate nampa pangudangmu. Tautate mbok mong. Aku ya tautate mbok mong. Kakang Antarja ya tautate dimong dening kakek Semar lan sak anak-anakmu kabeh, Gareng Petruk lan Bagong. Nek nganti kakekne Semar duwe gawe kok aku karo Kakang Garukaca Kakang Antarja ora cawe-cawe. Duh nyono cerak nyono padha mestani yen anak-anak Pandhawa kuwi suwijining nom-noman sing ora ngerti males kabecikan kelawan wong tuwa luwe-luwe marang kakekne Semar Badranaya. Hanjrah ingkang beswitorum kasilring samirana mrih sekarang
gadung ku ngas gandanyo maweh raras renaning driya kegugek sak dolita. Ati kula kok malah keloro-loro lho, Den. Mboten nyana babar pisan. Kula upamake donya niki wis kebak wong jahat. Donya niki wis kewawoken karo wong sing tumindak dosa. Donya niki wis kebegan wong angkara murka ning jebul. Gusti niku masih ngutus dhateng titahipun supaya ambek budi, ambek sing becik kaya putra-putra Pandhawa sampeyan-sampeyan niku. Nek nom-noman ngamarta niku kabeh pambegane kaya sampeyan, ndaeba jagat niki le tentrem, ndaeba jagat niki le ayem. Ngerti karo wong tuwa, ngerti karo Semar. Monggo Semar niku mung nindakake darmaning wajib. Nggih menika momong dhateng para Pandhawa, momong dhateng turasing para Pandhawa. Kula ora melik diwales kabecikan kula mboten. Kula ora kepengin dititeni kebecikan kula ora. Merga tumrap kula nadyan kula males utawa tumindak sing apik nek ming dititeni karo sak pepadaning titah mawon mboten enten apa-apane. Ning kula tumindak apik niku supaya dititeni karo sing gawe urip supaya sesuk ngenteng-ngentengi kalih laku kula benjang. Ning nyatane jebule senten titah sing niteni karo kabecikane Semar. Kula kelara-lara. Rasane ajeng nangis. Ning nek kula niki nangis apa ya wangun wong kula niku wis tuwek. Lah kok dadi sampeyan sing kula omong ora mesti saben dina pisan kula ulatake urip sampeyan kok niteni karo labuhane Semar. Sing bendina kula ulatke, sing bendina kula omong wedhus-wedhus niki blas ora ana sing ngabekti karo wong tuane. Kula matur nuwun nggih, Den. Ora ana tandha matur nuwun ing para putra Pandhawa marang kakene Semar kejaba mung males kabejane kakekne Semar. Mula kek daturi paring dawuh. Kakek kuwi janjane arep duwe gawe apa? Kula niki nembe rasanan kemawon sampeyan pun mriksa. Nyata nek sampeyan iku nom-noman sing lantip panggraitane, mboten kok mengasah landheping lair tok, ning landheping batin nggih mangasah. Wekasan pono dateng samukawis sing badhe lumampah. Nggih kaya ngeten iki lho, nom-noman sing kula karepe kaya ngeten iki. Ora meng ngujo karo hardaning lair. Wekasan batine ketul, mula ora awas dateng swasana menapa kemawon menika mboten awas. Ning dikulinake nglincipi dateng lair lan uga damelan deping batin menika tumrap kula wigati. Yo. Kula niku janjane mengat lagi rasanan kepengin bangun kayangan. Kepengin bangun kayangan kersane kakene Semar piye? Kersane Siwonayantaka piye? Iya, kersane Siwonayantaka piye? Mangga riyin, mangga riyin. Kayangan niku papan nggon sing apik, papan nggon sing kepenak. Teng kayangan mriku mboten wonten rasa memungsuhan. Ora ana wong regejegan, ora ana wong padha plirik-plirikan padha sikut-sikutan. Teng kayangan mriku niku wontene mung kepenak, ayem, tentrem, rukun
samukawisipun nikmat lan mupangat ingkang dipun raosaken. Mula kula kepengin bangun kayangan wonten negari Ngamarta menika, gesangipun para kawula menika ya ayem tentrem rukun, boten wonten raos suk-sukan antawisipun setunggalan setunggalipun. Kabeh padha tunggal cipta rasa karsa lan karyane ketunggalan hangangkat karyaning praja. Dadi kawula sing apik, dadi kawula sing becik anut denang dhateng pranataning hukum negara Ngamarta. Nek kaya ngoten niku iso kelakon, Ngamarta niku dadi negara sing ayem, ora ana rasa memungsuhan, nadyan beda-beda panembah, beda-beda werna kulit, beda-beda tata basa, ning tetep ruket manunggal satunggal dados setunggal nyawiji inggih menika dados kawula negari Ngamarta. Ngono kae. Nggih. Mula kula ajeng bangun papan pasinaon, papan panembah. Papan-papan sing apik, papan-papan sing becik. Nek iso kula ajeng ilangke papan-papan sing kebak maksiat. Niku ajeng kula singkirke. Supaya titah utawa menungso sak negara Ngamarta menika samya manembah dhateng panguwasaning Dat Kang Murweng Dat. Papan-papan ngibadah ajeng kula okehi enten negara Ngamarta. Supaya padha eling karo gustine, supaya padha eling marang panembahe. Mula dina iki pancen ajeng kula niat iki kula kepiyake ajeng bangun kayangan. Yen pancen kersaning kakek kaya mengkono, aku manut. Aku mbok dawuh apa-apa aku nderek. Yen pancen kersaning Siwaraya Taka kaya ngono, aku bakal bantu lahir batin. Aku uga bakal bantu lahir batin. Siwaraya Taka ndak aturi paring dawuh, butuhke probio piyo pira. Mengko saka jangkar bumi ing bakal nyukupi. Mengko saka pringgondane ing bakal nyukupi probiane. Mengko saka ngrandu gumbule kang bakal nyukupi prabiyane. Kakek Semar ora usah kuwatir. Matur nuwun. Gila. Wong ki nek lelabuhane akeh, akeh wong bantu, akeh wong seneng. Lho, Tru. Conto bapak kuwi. Wong ki nek lelabuhane kaya bapak kuwi, oh, akeh wong tresna, akeh wong seneng. Gila, Gong, contonen gah. Kowe kok mesti bedani dhewe ngono lho. Ngene lho. Ha piye? Bapak iki anak-anak. Kuwi supaya anake duwe cita-cita. Oh iya. Nah, aku mau nek cita-citaku padha karo bapak. Mau aku kudu duwe cita-cita dhewe. Bapak bangun kayangan aku sok suatu saat nek wis tuwa, nek wis kaya bapak, bapak mati, hus. Gareng mati kowe mati aku mbangun dhewe. Neng ora arep tiru-tiru bapak, wong ki duwe cita-cita dhewe-dhewe kok. He aja tok rungokke Bagong, wis ben. Pancen bocah iki nek karo aku ora cocok. Aku ki upama ora gebacut mau dadi anake Semar to. Lah ngopo? Wis rekoso. Jare nek do ngandhake Semar ki sanggiwange semaya, dewange Jawantah. Ambo anake ki dikai sugih kabeh. Ki biyen kok mingkere. Males aku. Bapak arep bangun kayangan. Dibantu karo putra-putra Pandhawa. Ah genang gleleng bapak. Bangun kayangan maune ra ndek apa-apa saiki putra-putra Pandhawa do mbantu ya. Jelas wah bakale kelakon penjangkane. Nang kula mboten butuhake bab probiya lair mboten. Bondo donya mboten. Merga niki ajeng kula lakoni dhewe. Nek sampeyan ajeng bantu kali kula mang bantu kekuatan kemawon. Mang bantu kekuatan sampean wong enom-enom dadi upama ana sing ganggu nyarusiku nggen kula bangun kayangan sampean kudu iso mbrasta sapa sing ajeng nyarusiku anggen kula bangun kayangan menika. Ya wis ngono aku manut karo kakene Semar. Yo aku manut karo Siwaraya Taka. Aku yo manut karo Siwa Semar. Aku bakal bantu lahir lan batin. Monggo gen sing jeneng wong niku nek duwe gegayuhan niku mesti cobane bakale cemepak tegese pacobane bakale teko ngoten. Mula lelakon niki ajeng kula lakoni dhewe. Nek sampeyan pancen ajeng mbantu karo Semar kula ngaturke panuwun ingkang tanpa pepindhan. Nek mengko ana coba sing butuhake tenaga, sing butuhake kekuatan kula pasrahke karo sampeyan. Nek cobane niku perkara batin, Semar sing bakal ngrampungi ampun kuatos ndara. Sigro-sigro yen premono kanca
sikur ngrakin awang sesongko. Nalindro mbek marwa sing sang katriku mulung. Katriku mulung mangrembak ing wadya. Kurdo kuro reka kiri kiri runang gono magawiyo gelari rowang wang ong ong didemat daning paduan karang kadembel nalika semanten Kilurah Semar Abdudronoyo wis ndawahake bilih arsa mbangun kayangan dinampi dening sanggane para putra Pandhawa dadak sakoleng mangke kasaru geger madyaning padukan ing Karang Kadempel samyalok yen to ana Narendra ingkang rawuh wonten madukan padukan Karang Kadempel datan tanolian kejawi amung nata ing Darawati Sang Prabu Sri Bathara Kresna anganti ingkang rayi panangapandhara Raden Janaka ing wantun minggah pendhapi akarya cingak Lurah Semar Abdudronoyo Mangulon bayang poro kawli konco piak piak noto Darawati keparang rawuh konco piak Bani dalan Kanggeng Hawito dedenceng dencengan kaget kula den para kawula sami alok menawi wonten Nalendra ingkang tedhak wonten ing Karang Kadempel. Lah kok jebul sinuwun Darawati? Kula ngaturaken bekti kula kunjung nggih, Den. Iya, iya. Kakang Semar ndak tampa kanthi lega legawaning penggaliku ora liwat pangestuku Tampanana Kakang Nayantaka. Kula pundi nggo jimat. Ndara Janaka bekti kula nggih, Gus. Iya, iya, Kakang Semar. Ndak tampa kakang tiba sepadha-padha Ndara Setyaki bekti kula ya Kakang Semar wis ndak tampa gawe gedhening atiku ora liwat pangestuku Tampanana kula pundi nggo jimat paripe dayanana ing kasantosan lah kok mboten nyono-nyono kula ora ngimpi apa-apa lah kok papan kula kerawan para her-her para priagung-priagung waduh Sinuwun Dara Kresna bekti kula kunjuk nala garing tak tampa pangestuku Tampanana nala garing nun inggih sangat anggen kalau ndadosaken jimat paripe Dara Janaka bekti kula nggih Den iya ya nala garing tak tampa pangestuku Tampanana nun inggih Dara Setyaki bekti kula kunjuk iya nala garing tak tampa pangestuku Tampanana nun inggih sangat anggen kalau ndadosaken jimat Sinuwun Dara Wakti bekti kula nggih Den Ponokawan Petruk tak tampa pangestuku Tampanana nun inggih Ndara Janaka bekti kula. Iya ya Petruk ndak tampa pangestuku Tampanana. Nun inggih. Ndara Setyaki bekti kula.
Ya pitruk tak tompo pangestu Tampanono. Kula pun dinggo jimat paripin daya ning kasantosan. Sinuwun Darawati bekti kula konjo sinuwun. Iya ya Bagong tak tompo pangestuku Tampanono tiba sepadha-padha. Kok ora basa iki to? Anu apa? Kula pun dinggo jimat paripe lali aku. Dara Janaka bekti kula konjo. Iya ya Bagong tak tompo pangestuku Tampanono. Kula pun dinggo jimat Dara Setyaki bekti kula konjo. Iya Bagong tak tompo pangestuku Tampanono. Padha-padha le gedhe ning beda ya, Tru. Apane? Suarane Dara Janaka karo Dara Setyaki. Nek Dara Janaka iki loro, iya ya Bagong tak tompo pangestuku Tampanono. Nek Dara Setyaki iki gedhe ning cantas. Heeh. Ayo pambegane dhewe-dhewe, watake dhewe-dhewe. Enten napa, Gus? Rawuh enten Karang Kadempel. Kakang Semar. Sepisan tilik marang karajaning Kakang Nayantaka dungkap angka loro. Satemene ana pitakonan ing bakal ndaturake marang Kakang Semar Badranaya. Dawuh napa? Kabar sumebar warata. Yen to dina samengko Kakang Semar bakal ngayati jejiban, ya kuwi bakal mbangun kayangan. Nalika semana ndak anggep yen to apa yang dadi penjangkane Kakang Semar kuwi penjangka ingkang lumrah. Nanging bareng ndak gelar, ndak gulung, dadi dipriksa ingkang kanthi permati. Jebul tinemune apa ingkang bakal mbok tindakake mau satemene bakal gawe geger jagat saisine. Mangke riyen. Kok gawe geger jagat saisine perkawisipun Kakang Semar? Ya nadyan Kakang Semar kuwi sarta para kawula kabeh kuwi ngerti ento Kakang Semar kuwi titis sing Sanghyang Bathara Ismaya. Kakang Semar kuwi titis dewa, nanging rak ya aja kaya ngono ingkang mbok tindakake. Tumuli Kakang Semar bakal nindakake mbangun kayangan ingkang ateges. Kakang Semar bakal ngembari marang panguwasan ing para dewa sarana bakal mbangun kayangan ana ing Karang Kadempel. Mula ora jeneng mokal yen to dadi runti ing penggaling Sanghyang Pikulan Manikmaya. Ing nalika semana Hunyang Madyapada prapta ning negaring Darawati dawuh kelawan nata ing Darawati supaya ngelikake sarta ngemotake marang Kakang Semar Badranaya aja nganti kebancut nggonmu bakal mbangun kayangan merga Sang Hyang Bathara Guru ya Hyang Pikulan Manikmaya dadi kuwatir ing penggalih merga rumangsa yen to Kayiwangan Suralaya bakal dikembali dening panguwasane Kakang Semar Badranaya. Wah lah kleru. Manikmaya kok mboten melu mriki niku pripun? Guru kok mboten melu mriki? Murid e rung teko kok. Kowe menengko tak tutuk gundulmu modar kok. Guru iki maksude Bathara Guru. Oh, tak kira nek guru SD. Guru kok mboten tekan mriki pripun? Lah nek pancen guru niku rumangsane kaya arep dikembali karo panguwasane merga Semar arep bangun kayangan. Kudune nanjehke dhewe teng mriki. Ora kok utusan sinuwun Darawati, mengke ndak seling surup. Mengke ndak kleru. Nek kula matur karo sampeyan akeh-akeh sing kula aturke, mengko sampeyan lingap-lip ngaturke kalawan Hyang Pikulan Bathara Guru, mboten padha kali sing kula omongke, mengke ana sebutan dandang dikandhake, kontol-kontol dikandhake dandang. Witing perkara janjane kabeh ing dumadi wonten jagat niku mergo perkara seling surup kaya ngeten niki. Mula nek kepengin Bathara Guru niku ngerti sejatine apa to karepe Semar niku mangaturi tindak mriki guru ken tekan mriki kula kanjanane kula jerenge goboke Manikmaya. Supaya ngerti karepe Semar ora kok utusan karo Nata Darawati. Niku jegese guru niku mboten wani adu arep karo Semar mergo kula sing duwe penjangka mbangun kayangan. Hadan terus tutusan kali sinuwun Darawati. Terus karepe pripun? Karepe guru pripun? Aku napa pengendikane Hyang Pikulan Bathara Guru. Dina samengko Kyai Semar utawa Kakang Semar Badranaya kinen murungake nggone mbangun kayangan. Nek kula ken murungke kula ora iso. Kula ora gelem murungke mbangun kayangan. Mergo guru ora ngerti apa to wigatine nggen kula mbangun kayangan. Coba aku tak ngerti wigatine apa. Wigatine ora kok perkara kula niku pengen bangun kayangan papan sing magrong-magrong kaya kayangan Suralaya sing dumadi saka Jamrut Hergeni Mas Mutiara niku mboten. Kayangan niku papan sing becik, kayangan niku papan sing apik. Wonten kayangan mriku mboten wonten rasa memungsuan, ora ana rasa regejegan. Anane mung ayem tentrem
macinamatan daya dinayan uripe yen abot padha dipikul yen enteng padha dicangking niku wong urip enten kayangan mriko. Mula kula kepengin bangun kayangan ngamarta niku embane kaya kayangan uripe para kawula embane kaya urip enten kayangan. Mboten kok kula kepengin bangun kayangan wujud papan sing magrong-magrong. Sampeyan niku pripun to Den? Titis Wisnu kok mboten tanggap Sasmita niku pripun? Kudune sampeyan iso matur karo Iwang Pikulun Bathara Guru kalih Manik Maya napa sing dadi karep kula. Ora kok sampeyan ming mambangun miturut dawuhing guru dume Bathara Guru niku sesembahaning para titah sampeyan kon ngalor. Ngalor kon ngidul-ngidul dibalangke ngetan ya ngetan dibalangke ngulon ya ngulon. Kula nuwun sewu sampeyan niku ratu apa watu? Watu. Gong. Coba kula tak takon. Sampeyan niku ratu napa watu? Nek sampeyan niku ratu mestine nek dikongkon ngalor dijlentreke riyen karepe pripun? Terus kudune kepripun? Niku sampeyan mitrang karo Bathara Guru. Ora mung manut grubyuk ngalor-ngalor ngidul-ngidul. Kula ngerti karepe Bathara Guru niku kula ngerti. Dheweke ora wani tekan kene mergo Sor Prabawa karo Semar. Waduh. Glelenge Sor Prabawa, Sor Kretek. Gong kuwi nek nyaut kok mesti elek to. Mergo wedi kalih kula tumuli utusan karo sampeyan. Pamrih napa? Sampeyan iku bendara kula, sampeyan iku pepunden kula. Terus nek sampeyan paring pangandikan kalih kula, kula wedi karo sampeyan tumuli kula murungke karep kula. Mboten kok. Mboten. Ampun malih kok sampeyan Bathara Guru sing dadi sembahaning para titah tekan riki menging karepe Semar. Monggo gegayuhan kula niku apik, gegayuhan kula niku becik. Kula nek digegayuhan apik sarta becik, aja kok sak pepadaning titah sing elek-elek karo Semar. Lah mbok dewa kayangan kon medhun kabeh teng riki. Mboten ajeng kula paelu sinuwun. Sane ku Bathara wayah lur jaket. Dadi ngono to karepane nggih Semar Badranaya. Yen ngono wis ora ana tandha tresnamu karo Natandrawati. Yen ngono wis ora ana tandha ngabektine Semar Badranaya kalawan Natandrawati, aku kuwi sesembahmu. Aku pepundenmu Semar. Ing lumrahe kowe mesti mbangun miturut kalawan pepundenmu, lumrahe kowe mbangun miturut kalawan Natandrawati. Nanging sengguh temen ucapmu, kemewat kowe ngregem jimat. Kaya rumangsa wis bisa ngakai jagat. Yen ngono tu tak temtokake yen to Semar Badranaya wis ora manut karo Ratu Ndarawati. Yen ngono yen Kakang Semar ora gelem murungake nggone bangun kayangan, apa aku sing bakal murungake Kakang Semar nggone bakal bangun kayangan? Najan kudu kepiye carane ra ora antas malam-malam bakal tak putung Kakang Semar Badranaya. Apa iki, Gong? Arep jengklet kesangkut. Lah kok dadak kesangkut. Kurang trampil aprei 5 dina. Ha iya. Kepri gelaku sudah iki. Waduh. Arep ngopo kowe maju? Arep mangsuli sinuwun Ndarawati. Bagong, iki perkaraku. Iki ya perkaraku kowe bapak kowe. Kowe wong tuaku kowe, Pak. Rumangsane nyepelekke karo Semar. Semar ki bangun kayangan ora mung pisan iki. Semar ki bangun kayangan wis bola-bali. Biyen jaman Semar isih ngrekoso. Ha ta, Pak? Panen dele. Bali panen dele tukoke cagak siji, nggo panggo bangun masjid kono, masjid kene. Sapa sing ora kepuntangan Budiro Semar? Ha ta, Mir? Mbok Pak ngono, Mir wae. Yo. Aku mung arep bangun kayangane kok ana pepalange, rumangsaku kok dumeh dikongkon Bathara Guru kok arepe terus menangan dhewe. Bagong kowe arep ngopo? Lho, arep nesu. Nesu karo sapa? Lho. Karo kowe. Kowe gelem ora tak nesoni? Aku ora ana perkara karo kowe ning karo bapakmu. Sinuwun. Amun kaya ngoten sinuwun. Sampeyan kok terus
ajeng menggak karepane bapak limbangun kayangan. Bapak niki duwe niat apik lho. Wong duwe niat apik kok di bebeda, wong duwe niat apik kok diganggu. Arepe pripun kula nyuwun pangapunten, kula nyuwun pirsa nyuwun pangapunten. Apa ya? Gua ora taya, omong e ra jelas kok. Kok kula nyuwun pirsa karo sampean. Karepmu piye? Sir sampean pripun? Bapakmu kudu leren nggone bangun kayangan. Ora iso, wiwite urung kok leren. Ya mar ya. Tenang mah, lak bantu mah. Wong aku iki karo bapak sayang, bapak aku tresno karo bapak. Nganti aku dadi letkol kaya ngene iki nek ora saka bapak ora bakal iso kelakon. Letkol apa? Letkol Sukino. Ayo. Aduh ngono nek ngetokke banci jenenge Sukini ya truk ora apa-apa. Rumangsane padake ora. Sapa sing ngagro-agro bapak? Aku sing ora trima. Aku sing ora trima pokoke. Nek sinuwun Darawati ajeng kepareng bebeda karepe bapak nek kudune lho, kudune sampeyan niku kudune niku bijaksana. Kudune sampeyan niku nenggoni rasa rumangsa. Sampeyan karo bapak niku ngomong para Pandhawa. Nek Semar duwe gegayuhan, kudune nata Darawati niku nyengkuyung, ora kok malah bebeda. Tor niki lak diku kabecikane negara Ngamarta. Ora diku kabecikane bapak dhewe. Niki ora gegayuhane pribadine bapak. Neng bapak goleke anu dibantu reng goleke anu. Kowe kata-kata ya ora apal. Kabagyaning wong liya, kabagyaning wong liya. Sing bapak dhewe wani ajar-ajar ya, Pak. Demi masyarakat Karangga Dembel lan negara Ngamarta. Lah kok sampean sing rumangsa dadi pujangganing para Pandhawa kok malah menggak karepe bapak ming perkara sampean manut karo Bathara Guru. Aku ngerti silsilahe. Kresna iki sapa? Kresna iki sing sang Hyang Bathara Wisnu. Wisnu iki sapa? Wisnu anake Bathara Guru. Mula anak kudu manut karo bapak. Nek aku salah. Ora sak teruse wong tuwa iki bener. Ngono? Hei. Jak omong kok meneng wae ta iki? Nek bapakne akon bab sing ora apik, anak ki ngelekke, ngono lho. Dielekke, Pak, ngene iki ora apik. Ngene iki apike ngene, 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 ngono. Ora kok ming sendika, Pak. Anak bangun miturut dawuh bapakne, lek aku ngelek colongke telo, mangkat. Aku salah. Kok ngono kok? Semar arep bangun kayangan kok dumadikon karo bapakne Bathara Guru kok. Wisnu, Semar dipenggal aja bangun kayangan, mergo ngembari marang kayangan Suralaya. Bapak ki ora arep gawe papan sing magrong-magrong ki ora. Ning bangun moral, jiwa, pri kemanusiaane para masyarakat Ngamarta. Pri kemanusiaan ki apa, Gong? Hah? Pri kemanusiaan ki apa? Ya ming manungsa ketemu peri. Awak iso omong ra iso ngandhake kok. Moral PMP. Waduh. PMP iki pendidikan moral Pancasila. Kuwi wis ra ana ning atine masyarakat. Mula arep ditukulke meneh karo bapak. Ah kok kowe kok nyarus iku? Nek kowe arep mepalangi karepe bapak, ra masalah, ra masalah. Ratu Ndarawati, ra masalah. Lho. Kowe malah ora basa karo aku. Ha tak basanono wong sampean pakartine elek kok. Aku wegah basane wong elek. Lho yen ngono kowe mani karo Kresna. Lho. Aja kok sampean. Dewa mudun wae aku ora wedi. Gong, nek omongan cangkeme sing apik. Ngono ana dewa medun tenan. Mbok sing apik lambene truk. Aku mani tenan ora. Ora e. Aku dadak nyebut ora. Ya wis kudu dewa. Lho. Omong kok mulak-malik. Yen pokoke wis memarang karo aku, tetep aku ora trima. Tan trimane Bagong sapa wae sing arep meparangi karepe bapak, kena watan iso nglangkai kuandane gareng. Weh. Aku ngapa? Ora sanange, ora tanange ora.
aku arep mati etro. Ora wong Bagong iki ngapusi kok ora. Langgono kuandane Bagong legane atiku. Arepe dhewe panusmaning jajalan. Kowe wani gendak sikara, kowe wani nyuwara elek karo Kanjeng Prabu Ndarawati. Kowe nyawang ora, aku sapa? Lho. Iki piye ta iki? Sone iki nek dapukane ra apal takon sutradarane. Kok takon aku sapa? Lah kowe iki Sencaki. Wong kok ora ngerti karo dapukane. Aku sapa? Senopati Ndarawati. Sopo sing wani karo Koko Prabu Ndarawati tandinge Setyaki. Yen ngono kowe wani karo Setyaki. Nun sapa nggih, Mas? Ratu Gusti mau tak tantang apa meneh ming sak ngisore. Kowe iki senopati, kowe iki sak ngisore ratu. Ah jelas wedi aku. Lho kita iki jelas wae, jelas wani aku ora ana wedine Bagong ora ati karo sapa-sapa. Jeneng ora wani harus diaki sing tak wedeni apamu metu jopo piye metu jopo ayo gong tak tutuk sirahmu kowe iki peresmian masjid ora cremongan cangkeme aku kan metu jopo agelem ora gelem ya sasake apa terserah lah pokoke manut aku pokoke metun jopo, metun jopo. Ayo, legandang tidak metun jopo, tutup tidak dan lagi. Gongke ora pisan ora pindho gawe perkara. Aku gah nek kon ngewangi perang musuh Ndara Sencaki. Aku gah Gong nek kon ngewangi perang musuh Ndara Sencaki kae wong ampuh e. Ora usah do melu-melu. Tak lakonane dhewe to. Kowe kalah. Sing ngomong sapa Pak Giri Lusi jalma tan kena kinira. Cacing kae kala mangsa iso tekan pucuk gunung mula aja sok ngembe karo wong aja sok ngilani karo wong aja tok sawang blegere ming wujud Bagong kaya ngene sawangan Pak aku ning ngalon-alon ngalon-alon ngendi arang kadempel kok ngalon-alon lamangan bal-balan aku gelut karo Sencaki kalah trimo suduk salira nek pancen wani kowe nututana Sencaki. Sik. Lho. Kok kok sik piye? Awak dhewe jane ndek jagon. Lho. Sopo jagone? Iki do ngopo ya ning mburi iki? Ngandel ora. Iki iki Mbah Koko. Malah go uduk-tuduktan. Dudu aku Bagong Yayi Antasena. Wah, ora iso. Kowe nglinting kok sak jempol-jempol. Boros. Ana apa? Mana mereka, mereka, tindak mereka. Wah, wis. Malah wis ganti training barang arep gelut e. Loh, arep gelut karo sapa? Riki tengok riki tak kandhani. Satrio-satrio jare mau sore. Gagang Sewan, tak bantu lahir batin. Yen ana apa-apane kekuatan aku bantu kekuatan. Omong apa wis? Barang kene geger kok malah do udut-udutan. Baku larang e. Baku le njaluk kowe. Weh ngawur. Le tuku, le nyolong. Wah. Nyolong kok pamerke. Ndol karo kanca? Iya. Wah, iso metu kebule irunge. Sajake enak tenan udute. Lengga? Yo. Do tak perintah do manut ya. Dadi lakon bengi iki. Aku kok dadi kong ini tak bentuk iki.
Klerune jupuk e. Piye ning apa, Gong? Niki wau sinuwun Darawati rawuh. Ha. Terus sinuwun Darawati jebulna didombani karo Pukulun Bathara Maningkem. Manikmaya. Saka Kahyangan Surabaya, Suralaya. Duka le mriki numpak pramek napa ora ngerti. Ning pokoke tekan kene utusan karo Sinuwun Darawati. Sinuwun Darawati kon nanjekane Bapak Semar merga Pukulun Bathara Guru rumangsa kawatir. Nek Semar niku ajeng bangun kayangan ngembari pangwasane Iwang Pikulun Bathara Guru teng Suralaya. Lho. Lah opo kakene Semar ora mblabari utawa ora matur marang Siwa Darawati nggone bangun kayangan iki ora mbangun wujud papan sing magrong-magrong. Mpun. Ning tetep Sinuwun Darawati ajre kalin Sin Bathara Guru dawuh karo Semar-Semar tekaku ana ing papan kene supaya kowe murungake nggone bangun kayangan. Wah, Semar muring. Monggo kula bangun kayangan. Sampane kudune titis wis werna-werna bla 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 bla. Yo. Nganti Sumatera Sinuwun Darawati. Sinuwun Darawati ngentut. ngendikake. Nek nganti Semar ora murungake nggone bangun kayangan aku sing bakal murungake. Tratap. Sing mak tratap kula. Kula nesu maju mengarep. Terus Sinuwun Darawati tak tantang. Lho, kowe nantang karo Sinuwun Darawati. Heeh. Ayo ben mangkel kok. Semar arep dikaco. Terus iki Sinuwun Darawati nanti metu jaba. Sinuwun Darawati metu ning jaba. Heeh, karo sapa kancane? Raden Janaka. Karo meneh Raden Setyaki sing ora trima Setyakine maju mengarep malang kruk brengose obah kabeh. Aku ya ora wedi brengose ya tak obahke. Endi kowe ora dibrengos kok? Wah, tutuk ndiase bagus. Obah no ndudut ngono. Brengos kok ndudut. Ha. Brengose ya tak obahke kula ya nesu. Terus dadi tantangan. Ndara Setyaki bakon nek wani karo aku metu njopo. Oke. Apa tak turuti karmu? Blajat metu njaba kabeh. Lah terus kowe nyeluk aku? Sampeyan wamuni piye? Sing endi? Sing kowe mau nek aku mbantu karo Semar, mbantu kekuatan. Ha iki pacobane Sinuwun Darawati, Ndara Janaka karo Ndara Setyaki. Saiki ngene. Ndara Antasena, Ndara Garkaca, Ndara Antarja tak du karo Ndara Setyaki karo Sinuwun Kresna wani apa ora? Nek entuk paliyane bapakmu aku wani. Nek bapakmu ngelilani aku wani. Mir, omong-omong mir. Setan tenan kok kowe. Pancen setan tenan. Lho kowe kuwi kok ya. Aku to, Mir. Dudu kae ora wani ngene iki. Tak kira nek ndo mripatmu rada kira. Tiru-tiru gareng po. Wis. Aja disinggol gareng kok ndak nangis ora. Aku kon piye? Sampeyan paling pangandikan Ndara Antasena, aku pasrah katentremaning Karang Kajembel. Sapa sing arep gawe kisruh nggonku mbangun kayangan disingkirke. Ngono gawes. Engko aku ngedu anak karo wong tuwa. Mir. Ki nek kowe ora omong ora rampung-rampung lho. Ming ana omong ngono aku ki wong tuwa nganggo petung. Gelem omong ora? Orang lemah seret metu jopo. Eh, wedok kok ngawur ben. Aku metu jopo kok ya metu jopo ben. Gak kudu adil apa kae. Mosok aku metu jopo aku metu jeragal. Ndara Antasena. Ah, terus yo. Ayo. Ndara Antasena. Kula pasrah katentremaning Karang Kadempel. Sinuwun Darawati mangundurke. Pon omong, sing omong cangkemmu. Aun cangkemmu ombone ra jamak-jamak ketara ya. Ngerti? Ayo, Wes. Den.
Nek pancen kudu kaya ngeten lakone nggih pun dilakoni mawon. Mergo kula niku duwe saloka sing becik bakal ketitik, sing ala bakal ketara. Nek sinuwun Darawati duwe niat jahat, duwe niat ala karo Semar mesti ketara. Sampeyan nek belani karo tumindak sing apik diayomi karo Gusti sampeyan, Ndara. Percaya sapa sing tandurane apik tukule ya bakale becik, sapa sing tandurane ala mesti engko bakale keweleh. Tenan, Pak. Heeh. Ning aku njaluk karo kowe. Aku ora duwe, Pak. Kowe sik to. Aku njaluk karo kowe. Kowe aja ming meneng bae. Ning kowe. Iki grisane. Meng ketemplokan kupu nang keleke kok. Aku njaluk tulung karo kowe. Kowe yo melu tumandang karya. Siapa? Sendika ngestakaken dawuh. Aja meneng bae, nggih. Nek iso perang ning nganggo akal. Gong nun. Sing bibiti perkara iki mau kowe. Nggih, pancen tak akoni. Kula sing nantang Ndara Setyaki, kula sing wani duwa kekarepaning sinuwun Prabu Ndarawati. Lah, mula aja nganti dikira engko Antasena karo kakangku Garukaca iki engko melu-melu perkara iki. Nek pancen kowe wis wani nantang kudu wani nandingi. Waduh. Kok kula lah sampean? Mengko nek kowe tanding kowe kalah, aku ngewangi kuwi wangun. Ning nek kowe durung tanding kok aku wis ngewangi kuwi ora wangun. Mengko ya nek kula meng kalah, nek modar ora usah kuwatir tak uripke. Nganggo napa? Nganggo banyu sungut kuwi iki. Ki nek diperes metu banyune iso nggo nambani wong loro nguripke wong tekaning pati. Yakin? Ya. Ora ngapusi lho iki. Ora. Anakku jek cilik-cilik lho. Ya. Nek nganti aku mati tenan sing ngopeni anakku sapa? Wis ora usah kuwatir. Mak cilik Setyaki kae tanding ana sik. Engko nek kowe kalah mlayu ning anakku, aku tak sik rembugan karo Mak cilik Setyaki. Estu nggih, Den? Yo, Ndara Garukaca nggih. Yo, Bagong ora usah kuwatir. Nyuwun pangestu. Dikira wedi karo Raden Setyaki tak ngetokke kekendelane Bagong. Yo, sing ati-ati yo, Gong. Nggih. Tuti lamun katututan lamun mangsa prawira tiktoyo prawira tiktoyo ong runanggono magawya gelarira wang wang ong Bagong nun. Kok malah ucul kelambi nyandang nganggu katok abang. Iki sandangane wong gelut. Lho. Sandangane wong gelut piye? Kula nek arep perang pancen sandang aku ngene iki. Teges iki wis wani tenan lahir batin karo Setyaki. Sing tak wedeni apamu, Mas? Wis kebacut ngibarate nyabrang kali wis tekan tengah. Maju ya klebus, mundur ya klebus. Luwih becik ndodok. Lho. Dodok piye? Wis pokoke sisan klebus. Yen ngono kuwi wis ora eman karo nyawamu. Tak eman sebab apa? Wani karo Setyaki, sing tak wedeni apamu?
Kowe mbantu Sinuwun Darawati, aku mbantu karo bapak. Semono go sampean senopati ning Darawati. Nek ratu gustimu diganggu karo wong, sampean mesti ora trima. Padha karo aku. Bapak nek diganggu karo wong Bagong ya ora trima. Bagong iki anake Semar. Semar iki wong tuaku. Meng arep bangun kayangane kok ratu Darawati kok melu-melu meng mergo diutus karo Bathara Guru. Ayo nang kene diboksake. Setyaki apa Bagong sing tekaning pati? Loh. Ikhlas karo nyawamu. Ora. Kok wani nantang kaya ngono? Wis kepepet tok. Kuwi yen mungsuh karo aku mati tenan. Kowe tak tibani tanganku mesti pecah sirahmu dadi loro. Kowe mesti tekaning pati. Sing dadi nyatane rasa meden-medeni. Aku iki ngarat kerupuk wolu ambyar kabeh. Kok kesming sira kok meng dadi loro. Ayo sing dadi nyatane. Dene margane patimu. Nuwun sewu nek sampean kewirangan karo Bagong Dara Setyaki. Kaget. Angger Antasena. Oh, Mak Cilik. Angger karo kanca. Iye, Paman. Angger Antarja. Ih, kula, Paman. Kok sami lenggah wonten ing mriki? Lho, rombong aku kowe. Rombong aku. Dadi kowe iki mau asline mung tak pancing. Aku asline wani karo kowe iki jane asline wedi. Neng kowe tak pancing kowe bungahe ngantil karo Bagong. Saiki glo wadi obalaku. Samapta ing gati sawiga ing diri. Narwane karo Bagong coba saja. Potol sirahmu. Musuh Ndara Garukaca sembur melonyo awakmu. Nggih, Den? Ora. Waduh. Mbok ngono. Iya. Angger Antasena. Ana apa, Lek? Kalau enggak wonten mriku, gong minggir sik. Nggih. Sampur nak ki mau. Wong glelenge kepati-pati ora. Pancen aku nang kene. Angger Antasena wonten lenggah wonten mriki wigatosipun. Aku wis kebacut sumpah karo kakene Semar, nek bantu karo kakene Semar lahir batin. Monggo kakene Semar paring dawuh karo aku, ora perlu dibantu babakan Probyo Brana Picis. Ning dibantu babakan kekuatan yen ana pacoban ingkang bakal tumomo kakene Semar nggone bangun kayangan aku sing tinanggenah supaya nyingkirke pacoban mau. Mongko Bagong matur karo aku nek Siwon Darawati dibantu Mak Cilik Setyaki bakal njugarake Kakang Semar nggone bakal bangun kayangan. Bener apa ora? Ayo ngaku. Ngaku wae barang sing nakoni Antasena kok plendas-plendus kowe. Mau sing nakoni aku glelenge raja mau Bagong pecah sirahmu dadekke loro. Wonge papat kok meng dadekke loro. Nek ora oman piye?
Ih, pancen jatosipun ngaten nggih. Lek gandeng aku wis sago karo kakekne Semar, mongko aku ki jiwaning satriya. Nek nglencati apa sing dadi sumpahku, aku bakal nampa hukum saka sing gawe jagat. Mula nek Lek Setyaki, Paman Setyaki arep gawe rusak karang kadempel, luwe-luwe jugarake kakekne Semar nggone bangun kayangan. Mungsuhe dudu sapa-sapa ning aku Kakang Garukata Kakang Antarja. Digawe rame ya gelem, dirembuk sing apik-apik ya gelem. Modar. Kene ya pucet. Kowe minggat sik ora usah kok cerewet. Kowe arep ngece. Ora usah ngece ayo lunga. Nggih teng mriki mawon ning aja omong. Lho kok manusa kok ora entuk omong. Ora usah nyaur saur manuk. Oh nggih. Wis ngene wae. Saiki mak cilik arep kepiye carane? Aku ming manut Kakang Garukata ya samapta, Kakang Antarja ya samapta. Tur meneh aku tak nyuwun priswa rumak cilik. Nek kakekne Semar arep duwe gawe mbangun kayangan kok sinuwun Prabu Ndarawati, Siwa Ndarawati njugarake kakekne Semar. Monggo ming nampa dawuh pangandikaning Wang Pikulun Bathara Guru. Sejatine kakekne Semar iki ora bakal mengembari marang panguwasaning Pukulun Bathara Guru ora. Ning bangun kayangane kakekne Semar kuwi mbangun para kawula sak negara Kamarta supaya uripe mbane kaya ning kayangan Suralaya tentrem ayem rukun ora padha bentak sirah ora padha kejegan. Rukun ayem tentrem linambaran manembah marang panguwasaning Gusti Kang Akarya Jagat anut kapercayane dhewe-dhewe kuwi karepe kakekne Semar. Supaya uripe kawula sak negara Kamarta kuwi padha macinamatan daya dinayan. Ora ana rasa mungsuhan siji lan sijine. Kabeh padha sayuk rukun tembayatan manunggal siji ngangkat praja negara Amarta supaya mujudake negara ingkang kuncara Hanjayeng Bawana. Coba aturku kaya mengkono mau pikiran. Salah apa bener? Nek Wang Pikulun Bathara Guru kok arep jugarake kakekne Semar nggone bangun kayangan miturut Mak Cilik Setyaki bener apa salah? Monggo niate kakekne Semar ora bakal ngembari marang panguwasane Wang Pikulun Jagat Girinata, ya Wang Pikulun Jatimurti. Antasena wis saguh dadi bethenge kakekne Semar. Nek pancen Mak Cilik Setyaki tetep bakal mbantu karo Siwa Ndarawati, Pukulun Bathara Guru. Ya wis nuwun sewu nek kepeksa sampean diwaneni karo anak-anak sampean dhewe. Diwaneni karo anakmu ora ndugu mbolo, diwaneni karo Kakang Garukata, diwaneni karo Kakang Antarja. Aku njaluk ngapura nek aku wani karo Mak Cilik Setyaki. Kula nyuwun pangapunten bareng mboten nggih. Lho, njaluk ngapura perkara apa? Sareng kula manah-manah. Mboten selaminipun kula menika mbelani tiyang ingkang leres. Lire Mak Cilik ngendika kaya ngono, kula malah manah menapa dipun lampahi dening Kanjeng Prabu Ndarawati menika namung manut dhateng perintahipun Wang Pikulun Bathara Guru. Monggo nyataripun sareng kula midhanget ngendikanipun Anggir Antasena. Menapa dipun lampahi dening Kiai Semar menika leres mboten nedya ngembari dhateng panguwasaning para dewa. Nah, syukur nek sampeyan eling tegese nang kene ora bakal ana peperangan sing gedhe. Tegese ora bakal ana peperangan antarané Mak Cilik karo anak-anakmu Antarja, Antasena, Gathotkaca. Piye iki? Ngejak damai? Ya Bagong aku salah. Ya ora apa-apa, sune ora sang gleleng ya. Dumeh wong seneng gelut, dumeh wong seneng perang kok. Ora malah iki mergane patimu. Kala mangsa kula kandhani nggih. Jalma menika tan kena kinira, giri lusi kaya Bagong ngene iki. Arep wong kaya ngene ning oke sing bantu, oke sing ngewangi. Iki mau urung nek sampeyan tak laporke upama aku ki dadi wong tumbak cucukan, aku matur Ndara Antasena. Dandang tak katurke kontol-kontol tak aturke dandang. Apa sing tak gawe-gawe tak aturke Ndara Antasena, Ndara Antasena susah sampean jotosan karo Ndara Antasena, sapa sing kapitunan? Ya Bagong. Nggih. Mari sono iki ora sok aneh-aneh. Ya ora. Piye terus arep iki madeg dhewe apa bergabung? Aku manunggal karo kakekne Semar. Nah, iki mau ngene peraturane. Peraturan apa? Ana peraturan iki mlebu anggota mbangun kayangan iki ora sak penake.
ana peraturane. Peraturane piye? Syarate iki mau Ndara Antasena, Ndara Garkaca ya Ndara Garkaca ya maringi aku. Meneh ya apa? Lho, tiket. Tiket bergabung. Apa iya? Aja sira-sira. Piro? Mana cah kelase? Paling sithik 350. Yo aku dadi siji. Nyolak bayar kenceng. Nah, tetep saiki wis dadi ditulis sebagai anggota Linmas Karang Kadempel. Yo Bagong, boleh bergabung. Balik ke. Apa tau? Balik ke. Orang tau balik ke aku mau ngewangi bapakmu. Bapakmu ki ora duwe niat kaya ngono kok malah digunakake karo anak-anake sing tumindake sing ora apik. Ayo balik ki. Alah, alah. Mau wong golek rejeki sithik kok tok penging to, Den. Mbok ora masalah. Ora. Ora ono sing menehi Bagong lek jaluk jaidan. Kene bali. Oh. Oh, meng mampir tok. Dek no aku dijaluki. Ojo sok njaluk ngono iku ngisini-sini kowe ora dicukupi karo bendaramu. Nggih, nyuwun ngapunten. Ah terus niki sapa sing ajeng methuke Sinuwun Ndarawati cobi? Sinuwun Ndarawati niki panek Ndara Setyaki ora iso bondo kula, ora iso ngrangket kula, kula sing ngunak-unaki Sinuwun Ndarawati panjenengane mesti duka. Sapa sing arep lawan Sinuwun Ndarawati? Bagong nun, Koko Prabu aku sing methuke. Kok ora binadu harap karo aku ora bakal mentolo karo aku. Nah, ngono ki tegese mbelani tenan. Yen nek sampean mengko didukani Sinuwun Prabu Ndarawati, wis ben tak lakonane. Nek dipecatne dadi senopati, aku melu Kakang Semar. Waduh. Nyudo jatahku. Anggota anyar nyudo jatah cilaka iku. Wis ngrekoso. Wis ora usah cerewet diwangi penting. Oh, tak petuke kok ora Ndarawati. Ning kowe ya melu. Nggih, ngestoke dawuh. Ayo petuke Bagong. Monggo. Lah kok dadi kowe malah nang mburine Bagong iki kowe mau tak dawuhi supaya nyekel Bagong lah kok malah kowe nang mburine Bagong. Nyuwun pamunten, mboten nginten babar pisan. Menawi kula kawon kaliyan Bagong. Lho. Si Adi kalah karo Bagong kawon. Kula dipun gulung dening ponokawan Bagong. Midanget napa mboten? Niki lagi dadi lakon begini. Iki. Aja kok Setyaki. Bathara Yama dipati ra. Edan tenan. Ya mau dipati iki dewa tukang jabut nyawa. Lho, kula jabut untu kulina. Lha niku ora dikon jabute tak jabut kok. Nang ngono Sencaki wis kalah karo kowe. Kalah, Sencaki wis manunggal kali kula. Ndara Sencaki wis manunggal kali kula wis dadi tahanan kula. Mula Ndara Sencaki pun boten manut kali Ratu Ndarawati. Ning manut karo Bagong. Lho. Apa ngono Setyaki? Nyuwun pamunten Koko Prabu. Lah apa Setyaki bakal lirwa karo kewajibanmu nang Senopati Ndarawati? Sekawit kula Senopati Ndarawati nanging kula sampun kawon kaliyan Bagong. Lan samangke kula sampun dados reh-rehanipun ponakawan Bagong. Setyaki, wonten dawuh. Sinuwun Prabu Ndarawati diundurke. Nek ora diundurke,
ndak gawe kisruh gegayane Bapak Semar. Nggih, ngestaken dawuh. Gustimu kok tak junjung sampe naik dewe? Gundul. Loh, bali piye? Sampun ngantos ganggu kalian pun Kakang Semar. Setyaki, aku Ratu Gustimu. Samangke kula sampun kawon kalian Bagong. Kula mboten badhe manut kalian sinten-sinten kejawi kalian Bagong. Jaga dewa badhe Setyaki. Mboten dawuh. Pun Kakang Ratu ing Mandura Prabu Baladewa dawuh Setyaki. Undur no Nyai Kresna. Dadi iki ngislaken dawuh. Kowe lha edan tenan iki. Iki lelakon apa lha dadi kaya ngene iki? Mundur mboten. Setyake aja kaya bocah. Mundur mboten, mboten mundur. Paribakso kula ingkang kunduraken. Weh lha dal sarpe kowe. Oh ya jaga dewa badha. Ya kaya ngono kuwi, Dimas. Ya kaya ngono kuwi sing tak arepake. Siadi kudu mbantu lawan pun Kakang Yayi. Dikecake ndasku. Mergane wis kresnane wis lunga aku isih acting. Wis cilaka iki. Wo la edan tenan. Truk. Kowe iki ngopo e? Ora tok celuk kok. Ngopo? Wo bener kok. Bener piye? Sinuwun Darawati jebol panjang sing ngetutke Bathara Guru ketarane. Lha kae. Kae lho ketemu karo wong Mbak Pijawa gawa stop map. Teko Umar Bakri wudu. Bathara Guru kok Umar Bakri. Bathara Guru ki dewa neng kayangan. Hah, tangane papat. Heeh. Ah kae galo-galo. Galo mburine ana kaya wewe. Endi? Wah, wow, Bathari Durga ngono Agung. Wah, iki mesti setan nggodho lumayet barang do melu-melu arep jugarke Bapak. Lapor karo doron-doron terus. Ya. Tuti lamun katututan lamun mangsa prawira tiktoyo prawira tiktoyo ong orang kono magawiyo gelari rawang wang ong wah sawi takon karo aku Senopati Ndorowati Raden Setyaki kowe sapa? Abdi dandang mangore. Ya setran gondolo mayit. Aku tuh menggung panigas jonggo, tumenggung panigas jonggo dasar para nyata. Ya Ndi Semar. Kon jugarake ngene bakal bangun kayangan. Iso jugarake Kakang Semar kudu bangun kayangan watu iso nyempal bau kiwa teneng Setyaki. Piye? Nyempal bau kiwa teneng Setyaki. Wani halau sing tawedeni apa ora minggas arep tebak dadamune marganing patimu Singalena Prating Ralis Panigas Jonggo. Oh
Tumenggung Praworo Kendro Abdining Betari Durga. Ayo bumi angus karang kadembel tugelen gulune Gatotkaca lakon mati dereng kowe. Wah ah iya ah pek ah pek Kondorjo sapa abdining Betari Durga Kolonjoyo Kolonjoya yo bali ora sawadya balang ora bali babati gaman wah mati ah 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 hei hei wah wah waduh Komeng gelis kang tak canda tak bleseki neng lemah muter tak pendem sisan abe tegese sampeyan kuwi kerang ora nganggo okol ning nganggo akal saya mubal wadya bolo dandang mangure sing mraino ngati-ati lho Kang Hayu Dimas. Kas jonggo nggih Mbak pinge mungsuh Semar menang apa kalah Semar mboten ijin lho dipun bantu dening anak-anak Pandhawa kula pinanggih kalian Setyaki Setyaki nggih jebul pinanggih pun adyan kula menika sampun dados abdi pun Betari Durga
diwani panggudu pangrencana nang nyatanipun kula kawon kalian titah sewantah nami Setyaki. Kaya mungsa Sencaki. Bejo kowe ora modar. Sencaki ki wong gaweane gelut. Gek kowe ki lagi minyik-minyik. Prajurit durung tahu perang ming lagi latihan tok kok wis perang. Ana mundur ana. Nggih, Pak. Wah, edian. Tangane antepe ra jamak-jamak. Ming cilik ning kok antepe. Dadi latih kok. Ana iki olahraga saben dina kowe ming madang wae. Semboyane wong dandang mangure kok anggere ketemu kok ming madang. Ramadang. Semabut. Semboyan kaya ngono kok dipeng-pengke ora. Mati kula, Mbah. Sumbang Suanu Prap. Sapa jenengmu? Nggih. Kula pun Praworo Kendro. Nah, piye mungsamu sapa? Kula mboten tepung ning Satriya Mambah Dirgantara. Mabur. Nggih. Dadane ngene murup. Nggih. Gatut Kaca kuwi. Gatut Kaca. Nyamber iki wonengen. Kula dicandhak rikane arep duncalke ning tangan kula nggondheli kampuhe Garung Kaca. Kula mbabit mengisor ning sidane duncalke. Sirahmu graya ana. Piye? Tesih. Alhamdulillah. Gatut Kaca iki gaweane nugeli sirah. Bejo kowe perang ro Gatut Kaca ora. Ora potol ndasmu iki wis bejo. Mundur ana. Nggih, ngestaken dawuh. Kula semanggaken, Mbah. Wis ora ana sing monggo kuliya. Sampai iki prajurit sing arep maju. Yen liwat aku kelingan. Dubur kae. Biyen tak geleren ayo ayo sukini nggih Mbah. Kowe arep perang apa piye? Ya ampun Mbah, arep wayang kaya ngene iki dijaluki karo sing nanggap lho Mbah. Kowe kuwi nggih. Pokoke sukini kudu metu. Nek ra metu piye carane supaya iso metu? Ngaten lho, Mbah. Termasuk bintang. Oh, iya deh. Arep maju mungsuh karang kadempel. Jarene sing maju mantasaning para satriya gegeduking para prajurit. Terus, Mbah. Raden Sentiaki, Raden Gatut Kaca, Raden Nontorsena, Raden Nontorjo. Ya ampun. Masih muda semuanya. Iya. Aha. Itu obat buat gue. Ana maju kana. Iso ngalahke wong-wong sing belani Semar kowe entuk ganjaran. Oke, Mbak. Neng nek kalah ditugel gulumu. Aduh. Ya ampun. Guluming sithik kok ditugel to, Mbah. Guys, pokoke mangkat aja kesuwen. Amok Sura Merata Jaya Merata Imbang yen padha-padha. Raden Setyaki, Raden Gatut Kaca, Raden sapa Mbah? Antarja. Antarja Raden Antasena. Siji loro telu papat maju bareng. Tak muah. Kelakon tele-tele-te. Kebablasan. Kebablasan. Tele-tele. Kelakon tele-tele. Ade. Kebablasan. Minggir, Mbah. Kula serah kepengen perang lho, Mbah. Iya, wis maju kana. Alah, ya ampun, Mbah. Mbah iki cek dipotong. Masa kalingan sing ora-ora ngrek. Prosiras budak kaya ngene iki.
Sira budak gak ida itu. Menungsa tatanan sendaki Gatut kok contoh-contoh Sena maju legane atiku iki Sukini. Nek bengi Sukini, nek awan Sukino. Cici aku loh. Wong kaya dikek urip canda tak sebul dadi apa kandhamu e? Tenane gamelane suarane apik. Kembule ya suarane apik. Heli mati tanpa arang sapa mas nama Setyaki kowe sapa Sukini Sukini kok bringosen cukul sak karepe dhewe mas kok duwe bringos turunan kucing kelingan nama dagelane Mbah Gito Gati kok bringosen turunan kucing are ngopo mrene nglabras nglabrak nglabrak maafin dong kan yo salah kata iya ayo koyo apa aku sing kecet manut nang endi papane wong perang nang endi papane wong perang nang kono ana kebon peteng mas. Ayo, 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 ayo. Wiki wong lanang po wedok. Manut mas kebutuhan. Nek lanang wong radukul. Nek wedok kok bringosen kan bingung. Aku pancen jiwane lanang mas, tapi apa darahku mengalir perempuan. Iya mas. Dia mundur. Gila ni. Pandito kang kinarya wangsit pindha kumbang ngajaping tawang. Oh, ngajaping tawang susuh angin ngendinggone. Kok Durga kulonan maring adawuh. Kresna Janaka mboya keduga gawe jugaring Semar nggone mbangun kayangan ingkang Tan Wuruma bakal ngembari marang panguwasa ulun kawon muni ngilang semarangipun nadyan wadya balamu bubar mawut tanpa isa kinuhup wektu dina iki parinta marang para dubriksa para yaksa para berkasaan jim setan supaya kanthi laku alus aja kasat mripat gawe geger karang kadempel yen perlu putra-putra Pandhawa kae susupana jiwane supaya padha gejekan dhewe kanthi kaya mengkono karang kadempel bakal geger yen wis geger Semar ora bakal kelakon bangun kayangan Bathari Thank you.
Raden Setyaki tebih saking sanggane para putra Pandhawa. Nalika semanten angen-amenan penggalih satemah nglangut penyawanging Harya Setyaki nyumurupi wadya bala saking Dandang Mangure sami bubar. Datan saged kinukup adreh kelawan kridaning sanggya para putra Pandhawa. Nalika semanten datan mangertos lampahe ngalus balaning Bathari Durga jim setan priprayangan ingkang sami ngramyang sanginggiling karang kadempel. Sigo angslup ana angganing Raden Setyaki dadi branang pasuryaning nenggih Raden Setyaki. Nalika semanten datan mubah datan musik dupa sinusupan jiwaning iblis wadya balaning sampan dya Bathari Durga nalika semanten saya suwe katingal abrit netraning Raden Setyaki ngero kaya yaksa balik nalika semanten sigon rajang wadya bala karang kadempel. Lha kok dadi kahanane kaya ngeten iki terus pripun lha jeng kula tumindak? Ene ngopo tru? Wah, sampeyan iku ora kahanan karang kadempel mosak masik mboten kanten-kantenan. Tangga teparo kula sing maune rukun do gelut dhewe-dhewe. Wong wedok do bengok-bengok jerit-jerit wah kaya wong kang slupan. Malah Ndara Setyaki kali Ndara Garukaca sami gelut piyambak-piyambak kaya ngeten iki kok pripun kahanane kene iki nek mboten sampeyan tumindak? Geger karang kadempel wela dalah kanthi cara kasat meripat balane Bathari Durga ora wani nerajang awake dhewe nggih ning terus nganggo gunake cara alus nyebar wadya bala jim setan priprayangan berkasaan dongang slupi jiwaning kawula sakarang kadempel malah mak cilik Setyaki karo Kakang Garukaca ribut kae ora kok saka karepe dhewe lha terus karepe sapa ora saka karepe dhewe karepe sinten mergo kae uga kesusupan jiwaning iblis. Mula sing prayitna ngati-ati, syaraté mung siji, nggih. Aja nganti ana sing ngalamun, nek ngalamun ndak kesasapan jiwaning iblis. Gong, eh. Ora ngalamun lho, Le. Ngantuk ya. Ning aja ngalamun, ngantuk kena ning aja ngalamun. Ngantuk entuk mboten, Ndara? Ora entuk ngantuk, Gong. Lho. Kok sirahé dikeplaki dhewe? Main momen ndak liyer-liyer wae. Kut mau liar-liar sabloe bar mangan mie ayam. Bu. Mangan mie ayam bar to. Heeh, garang yo ngelih. Ha iya. Ngati-ati lho Gong aja ngalamun, Ndara Antasena wis dalu aja ngalamun. Nek nganti ngalamun cilaka kowe. Ruh apa, Gong? Demit kita. Hah? Demit. Oh iya. Heeh, kae lho. Oh, kae ketok kae. Loh, waduh, gareng ngono kali, wah wes ya.
gareng Kang Slupan kok. Icine minene sini. Tumati Kang Slupan anu ki demit bayi iki. Kering somong. Icine micine cine. Ayo metu. Metu seko ragane kakangku. Metu. Metu. Gong e. Jarene wong tuwa mbiyen. Demit iki wedine nek dioser-oseri barange wong. Tenane? Heeh. Oke, oke. Wis sabar-sabar. Ngono aku wae, Truk. Iya, iya. Aku sih wis seminggu ratus. Iya, iya. Tak usah-usahne ya. Iya. Ora. Hei, hei, hei. Oh, ha, sorry. Kok kebacut mambu kok. Isih merem ya, Truk. Terus. Oke. Terus, terus. Wis paras barang isih dipopoki. Saedan ora. Wis akhire kene tak lapi kene kok dadi teng temblek ning rai barang. Saedan ora. Matur Bapak Truk. Yo. Nenten apa ten? Kek aku matur saning Kakek Semar. Nggih. Aku mau wis janji bakal bantu marang sampeyan. Nggih. Lah kersane ning jebul kekuwataning Siwa Ndarawati sing dadi siji karo Kakek Bathara Guru lan uga dibantu karo kakekne Betari Durga. Iki kelakon gawe geger Karang Kadempel. Gawe geger pripun? Sawise nggunekke wadyabala, menungsa ora iso nrabas sarta iso ngasorake kridaning para putra. Betari Durga nggunakake wadyabala perjineman. Ya kuwi wujuding jim setan priprayangan sing ngangslupi jiwane kawula sak Karang Kadempel. Wekasan Karang Kadempel geger. Akeh wong sing maune tepung dadi ora tepung padha gelut regejegan. Rame banget. Wong wadon jerit-jerit nganti kaya Kang Slupan. Iki mesti tingkah polahe wadyabala saka dandang mangore. Pancene iblis tenan. Sampeyan mang mlayu teng Ngamarta. Aku. Nggih. Wigatine Siniwun Puntadewa kan rawuh mriki sinambi mundi pustaka jamus miang jimat lima sada. Tanpa kekuatan niku kula mboten duwe kekuatan napa-napa. Ning nek pusaka pun tekan riki, kula sing ngrampungi. Yo njaluk pangestu kek. Petro dalem, Pak. Gareng karo Bagong tok jak njogo. Kiwa tengen Karang Kadempel aja nganti klebon jim setan mriprayangan. Oh nggih. Carane pendak pajupat pager sing mapan ana ing Karang Kadempel talelono janur. Oh nggih. Ngestakaken dawuh. Nek tok taleni janur ora bakal ana sing iso mlebu wis to manut karo bapakmu. Nggih, estoke dawuh, Pak.
ngenteni rawuh bendara Mundara Puntadewa mengko aku sing ngrampungi ngestoke dawuh sing ati-ati aja lali lho Dole mboten nek perlu kowe ya nganggo nggih nistaken dawuh. Sinayeng manglung mintonaken mintonaken dewi kramaniro kang kumitir kong kang kumitir aneng asto aneng asto Arjuna wonten maring adal yen ora tumandang kok katone nista temen nata Ndarawati ing atase aku wis ago nyendikani dawuh perintangi wang pikulun manik moyo para wadyabala dandang mangguris padha gawe kisruh kanan karang kadempel mekaten Koko Prabu apa ora prayoga lamun pun kakang lawan Siadin limbung ana ing jroning karang kadempel menapa mboten mangke kelingseman krana badhe kadenangan bilih kula lan paduka Kanjeng Koko Prabu tumuli nimbrung wonten telenging karang kadempel. Monggo nyatanipun Kakang Semar menika sampun apal kalian paduka Kanjeng Koko Prabu miwas sampun apal kalian ingkang rayipun Janaka. Sranane aja wujud nata Ndarawati kepareng paduka. Ayo derek napa Kakang salin wujud. Aja wujud nata Ndarawati sewawi Koko Prabu kula derekaken. Wujud kaya ngene yen to awake dhewe nimbrung ana ing karang kadempel ing wis mosak masik merga kawulane wis digawe minger keblate karo Iwang Pikulun Pandya Bathari Durga ora bakal kadrangan yai Koko Prabu ingkang rayi namung derek kersa paduka Kanjeng Koko Prabu ayo dipudhalake nimbrung gawe geger karang kadempel aja nganti monggo yen to kapir sanandine Wang Pikulun jagat Girinata kowe karepun Kakang ora tanggung jawab ora nyambut gawe monggo kula dherekaken Kakang Prabu.
kekonang sorem sorot etan badang. Kadangin pun kakang Nyai Werkudara barek kakang kuhopo kaya bingung penggaling pun kakang bareng nyumurupi droning pasewakan ora katon suwane kadangmu Nyai Panengah Dimas omor apa ana kabar pawarto babakan adimu Panengah ya kuwi si Arjuna menyang ngendi dene dina samengko ora katon suwan marang Projeng Amarta. Ora sadha tak takon perkara Janaka. Sepisan aku ora ngerti menyang ngendi dununge Janaka. Angka loro mesine mbarep kakangku ora bakal pangling. Karo watakane adikku ya kuwi si Arjuna. Gone lunga saka negara Amarta ora mung pisan iki nanging marambah makaping-kaping. Mula perkara jroning pasewakan iki ora katon suwane Janaka. Tumrapaku ora dadi sabab ingkang wigati apa ta darulane dene mbarep kakangku nimbali soane adi-adimu kabeh. Mula kage paring pangandikan aku redya midhangetake ngendikane mbarep kakangku. Dimas Werkudara barep kakangku piye? Pawarta ingkang sumebar warata saindenging negara Amarta lamun dina iki Kakang Semar bakal duwe gawe. Apa lunganing Arjuna iki mau ana sambung rapete kelawan Kakang Badranaya nggone duwe gawe iki Nyai Werkudara. Miat langeneng kalangguan Marta sowan tanpa tinimbalan. Sing gedhe pangapurane Pakdhe aku sowan tanpa tinimbalan. Wah, caedan dene ngopo? Gawe kaget wong tuamu sowan negara Amarta. Sepisan ngaturke bekti ngaran Pakdhe karo kyaine Jodipati. Yo tak tompo. Yo tak tompo. Angka loro sowanku ora saka ngrandu Gumbala, Pakdhe. Nanging aku budal saka Karangkadempel. Midhanget pawarta yen to kakekne Semar bakal duwe gawe. Monggo bareng aku karo Kakang Garwaca Kakang Anturja sowan ning Karangkadempel, kakekne Semar prasaja. Yen to bakal mbangun kayangan. Nanging dudu kok kayangan papan sing endah kaya dene kayangan dudu. Kakekne Semar mbangun kayangan ming kepengin mbangun uripe para kawula sak negara Amarta kuwi embane urip ana ing kayangan kebak katentreman lan kabagyan. Wis ora bakal tak jlentrehke wose kegayuhaning kakekne Semar mau luhur lan becik. Nanging dumadakan babak anglayoni jujur lan usuli. Ora kanyono-nyono rawing Siwa Ndarawati diderekake Paman Madukara. Ingkang ora trima nggone kakekne Semar bakal bangun kayangan. Jebul tinemune Siwa Ndarawati didhawuhi dening Iwang Pikulun Bathara Guru supaya njugarake gegayuhaning kakekne Semar. Mongko sejatine kakekne Semar ora bakal garbi niat ngembari marang kayiwangan yo mung kepengin bangun negara Amarta. Uripe para kawula imbane kaya urip ana ing kayiwangan. Nganti geger Siwa Ndarawati sajake wis ora melu kelawan kabejaning kakekne Semar. Klebu Paman Janaka sajake kok malah bangun miturut karo dawuh pengendikaning Siwa Ndarawati. Paman Janaka ora melu karo kabejaning kakekne Semar geris momong lawan Paman Janaka lan sak kulawargane. Dina samengko Karangkadempel geger aku diutus kakekne Semar supaya mboyongi Pakdhe Puntadewa ndak aturi tindak rawuh ning Karangkadempel supaya mundi pustaka Jamus Klimasada dadi sarana tentreming Karangkadempel Pakdhe. Jlamprong wong edan ora ngerti labuhane karo Semar karo Dipol nanti wani bakal juga lagi karo pani Semar Badranaya barep ana apa Yai? Rasa dadak kakian gunung sing tanpa guna. Ayo tak gendong budal ning Karangkadempel. Thank you.
Kabupaten Prayitna semori resiko balik titiyoni gondoyoni trisonyo purnomo sasi matur nuwun ngeten Doronto Sena ya kek tiba padha-padha sinuwun ngamarta Kakang Semar pancen keporo nyoto Doro warku doro yo dipol aku sing tekan kene ature anakku Antasena apa pancen keporo nyoto kula niku ora tau gawe-gawe mbok menawa sinuwun Darawati mung kaprawasa rasa pekewoh kalih manik moyo kaprawasa rasa sing ora kepenak karo wong tuane dhewe mergo sinuwun Darawati niku titis Wisnu Wisnu niku anake guru kasan sinuwun Darawati nilar dateng raos paraosipun anggenipun sampun sambet memitran kali Semar pinten-pinten taun laminipun malah piyambakipun ingkang wantun lan mentala badhe njugaraken niat kula oleh kula bakal bangun kayangan sabanjure keparenging Kyai Nayantaka kula nyuwun ngambil pustaka Jamus kelima sada ndonga Bang Wangaruna kadine tane nganggo rapo sabdaning kukila ring kanikara saketer kene dunganing konglir wuwu sing pini panca pusaka niajeng kula gawa mongso boromo Kyai Semar Doronto Sena piye kek kula njaluk karo sampeyan kadang-kadang sampeyan dur gejegan niku mang pisah lha arep pisah piye kae Kang Slupan balaning Betari Durga sampeyan mang nyikep Ndara Gatotkaca Petruk nyikep Ndara Setyaki awak ora penake Mbak gelem ora ora gelem tak sepatani dadi ungkrung medhi pangan ika lho Semar kok tepung ika barang iki ya wis nderek ayo Kang yo aku jane arep ngaso dikon nyambut gawe kaya ora do diungkuli pustaka Jamus lima sada ndak ora rampung perkarane yo Kang yo sabar Kang, sabar Kang, sabar. Terus. Tanganane ndak ora rampung-rampung kok ngono. Ngono. Waduh. Wis guys, digacul sing kita caku kalah kok iki nek digang sum iki warane. Kang, matane, Kang. Matane sapa? Matamu. Aku ngopo e? Sing tok gacul ndasku. Ketoke mbok ndasmu. Panjene diam ana. Semar malah suwe banget iki, malah ngangkring. Pola wedhus tenan kok. Mer, iya aja kuwatir. Wo!
sabar Doro. Semar aku kena ngopo? Kakang Semar aku kena ngopo? Sampean dora ngerti. Sampean dora eling. Nek mboten kaya ngoten, gong tak antir sampe lho, kowe. Metu ora, Dur? Ora, mung di. Ameng dinyunyuke kok metu. Tak kira dalane metu. Ndara Antasena. Sampeyan kudu iso gawe lunga wujuding jin setan ya. Ndara Sencaki, Ndara Garukaca mangaso, mangaso. Ampun ngalamun iki akeh para jin setan pripayangan. Dadi kawula karang kadempel kok ora gelem nyambut gawe Bagong rene. Nggih. Jim setan pirang-pirang. Kawula karang kadempel tilik ana nek dokang slupan. Kowe kudu nganggo japa mantra sing tak paringi kowe. Japa mantrane apa, Pak? Japa mantrane aja dodol Pak, aku ora apal. Ya ora. Teguh Yuwana Slamet. Slamet saka kersaning Gusti. Anggere neng demit kowe muni ngono ora kobong awake. Oh nggih, nggih. Wis kuwi. Muni apa, Gong? Teguh. Teguh ngopo? Teguh piye? Teguh Yuwana Slamet, Slamet saka kersaning. Wong kuwi aja sok kongkonan ning nek kurang kira-kira kurang marem matimu kuwi takokno karo sing kawogan. Kakang Semar badhe mbangun kayangan bener. Ning aku ora arep mbangun kayangan padha sing mbok lenggahi ning kayangan Suralaya kono ora. Aku ora sulap karo kamukten. Aku ora sulap karo gebyaring bondo donya, aku ora sulap karo derajat pangkat. Semar ki dadi pamomong. Nek ana rusake sing tak mong kuwi sing dicucuk Semar, mongko sing tak mong ki kawula sak negara Ngamarta. Lah nek aku kepengin mbalekake panembahe wong sak negara Ngamarta, mbalekake morale wong sak negara Ngamarta supaya urip tentrem ayem, embane urip ana ing kayangan nganggo tembung bangun kayangan, ngono ki apa kleru? Iki mung perkara gething keburu sengit karo Semar kok anggreneng perkara kok gawe bab sing gegeran. Angger ana tembung sithik tok gawe perkara. Janjane piye to? Sirmu piye coba aku tak takon karo kowe, ha? Ayo, kowe bloko. Karepmu piye, Guru? Kakang Ismaya kula nyuwun pangapunten. Pangraos kula kadi Kakang Ismaya menika badhe ngembari dhateng pangwaos kula. Nek aku gelem dadi dewa kaya kowe, kowe ora metengkreng ning Sela Kandawaru binangun. Nek aku gelem dadi dewa karo Kakang Tejamaya mbiyen kowe ora gleleng dadi dewaning para dewa. Inggih, kula nyuwun pangapunten. Ayo bali. Inggih. Bethari Durga jak bali. Inggih ngestaken dawuh. Kowe iki jare wis pegatan kok isih runtang-runtung. Kowe iki jare wis pegatan kok tilik bayi barang isih wong loro. Sirmu piye? Ha kok isih bareng karo ayah. Inggih kae. Inggih piye kaya ora kena. Sak penake dhewe.
kurang ajar kowe ya. Lah wis muni ora, wis muni ora sambung kok isih rono rene dijaki. Rono rene dijaki ora. Aneh-aneh. Nggih kula nyuwun maaf. Ayo bali. Bali inggih ngestaken dawuh. Ora bali titanana kowe, Betari Durga jak mule ngestaken dawuh Kakang. Durga, kula wonten maring dawuh. Liya dina tak goleke pangan baju barat. Nanging sagedhakan iki para baju barat kantinan bali marang dandang mangure ngestaken dawuh Hyang Pikuluh. Oh. Wah. Hei Satrio gagah, ora tepung karo kowe, urung tepung karo kowe, cetha lekmu dadi buta durung suwe. Lho, durung suwe piye Satrio kondang? Saka ing Jodipati nunggul pawenang kabeh menungso padha ngerti Raden Werkudara. Kowe ora tepung karo Werkudara, lekmu dadi buta mung lamisan. Durung suwe buta, durung pinter dadi buta, dadak dadi buta. Wah, Sem. Gaglak limpamundi Semar. Yo tampa nono. Waduh. Ululuh. Diantem won pupu tak tendang sambatmu Ngarworo. Cetha yen kowe dudu ratu buta, nanging kowe siwijining ratu ingkang wicaksana. Kurang gunake peperangan, ketok banget gon murai so perang. Wah, cepat ya. Werkudara, yo. Pun Kakang, ora usah ndad nganggo pawadan sing aneh-aneh. Betara guru wis bali neng kayangan. Wis ngakoni ngene Kakang Semar bakal bangun kayangan. Apa kira-kira Kresna kakangku isih bakal nyendikani dawuhing Bathara Guru sing wis nglenggana karo kluputane. Ngono ta, Cak? Yo. Pun Kakang tak ketemu karo Kakang Semar aku tak nyuwun pangapura. Wah, syukur Kresna kakangku. Ayo, amuk Werkudara, boculke ora. Amuk Werkudara, boculke ora. Amuk Werkudara, wah macan ngeyel. Wah! Kakang Mas. Mulya. Nggih. Nyuwun pangapunten. Dadi macan nyokot sapenake dhewe ngerti watake kakangmu. Kowe iki dimong karo Semar ditutke rono rene. Malah bakal dadi palangi Semar nggone bangun kayangan. Kowe dhewe utek apa ora? Nggih, kagungan. Nggo ngopo? Kangge mikir. Kena ngopo kok minggu isen-isen ndas? Ngaku. Wah. Punto kakangmu Werkudara, anak-anak kabeh wis harujuk lawan Semar kudu bangun kayangan. Yen kowe dadi pepalang banting nang kene.
Kakang Semar. Aku nyuwun pangapura, Kakang. Mboten napa-napa. Kula iso ngrasake lan kula iso ngembake awak kula. Upama kula dados sampeyan, mestine nek didhawuhi karo wong tuwa ya ora bakal selak. Merga ora kepenak. Iya. Nanging yen to Iwang Pikulon Manikmaya wis nampa dhawuhing Kakang Semar, sarta wis kelenggono. Lan iso nampa wong kang digayaning Kakang Semar, mbok keparengake aku tetep nyengkuyung marang gegayaning Kakang Nayantaka. Bah, mboten napa-napa, Den. Sing jeneng wong mlaku niku nganggo sandung kesrimpet. Kadang kala sok kesrimpet karo trumpae dhewe. Mongko niku dinggo saben dina, ngoten niku ngibarate. Dadi kesrimpet mergo perkara sanak kadang. Mitra kawruh niku wis lumrah, waton gedhe pangapurane niku bakale dadi wong sabar, dadi wong ikhlas. Ngen kula mbangun kayangan niku ora kok kanggo kebutuhane Semar dhewe mboten, nanging kangge kebutuhaning sedaya para kawula sak negari Ngamarta. Jumbuh kalian ingkang dipun leksanani dening kekagungan Kajat dalu menika anggenipun sampun makafaken papan panembah supados para warga sak dusun menika hangesti dhateng panembah sejati manut dhateng kewajibanipun piyambak-piyambak Kakang Semar mengkono. Mugi-mugi tansah nampi kanugrahaning dewa, tansah nampi kanugrahaning Wang Mahanasa. Ingkang nandhang raga panjenengan bapa Tresna Reja ugi pinaringana saras pinaringana waluya nirbaya nirwikara durga mendhak kala sirna. Mugi-mugi sak pengker kula papan mriki tambah ayem, tambah tentrem, tambah rejo, tambah ngrembaka, Ndara. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.